Ini Kusminasari. Wis suwe mendem rasa jroning dodo nanging aku arep sambat karo sapa durung mongkan saklisian arep mangan radoyan koyo ngene rasane lagi kasandung alas mono Tonokuman saiki wis ora krasan karo atiku kudu kapengin dolan Mumpe ketemu marang seliramu dan wong senimo ati dadi ayo Han Sabir Indra lagi ayo dek ayo Oyo apa bunga rasa ning atimu besok ketemu lungguh jejer sliramu ayo yo yo aduh asoy Sobat jeruk Mas Andi. dek Andi Cek Andi. ini tunggu sahur Ono omah rasane wis ora rasa. Sabak penah Iku kudu kepengin dolan. Wong Yo. kepengin ketemu karo sliramu wong bagus. Latihan mung sedelo ati dadi
Iya.